di Sobat Eksis. Tepang meneh karo aku Mbak Ella ing saluran edukasi Eksis. Ing patemon iki awak dhewe bakal nyinaoni babakan cerita Resi Jatayu. Supaya luwih gampang anggonmu mangerteni, ayo simak dhisik video iki kanthi pungkasan. Cerita sajroning wayang iku dijupuk saka lakon Ramayana lan Mahabharata. Ramayana iku babar lakone Rama Wijaya lan Dewi Sinta. Dene Mahabharata iku wayang kang nyritakake saka Pandhawa lan Kurawa. Lakon kasebut asale saka tlatah India. Ananging cerita wayang kasebut wis digubah dening para pujangga supaya selaras karo budayane dhewe. Kitab Ramayana dianggep buku fiksi tuwa dhewe sadonya. Kitab kasebut ditulis dening Walmiki kira-kira ing taun 300 sadurunge Masehi. Banjur kasebar kanthi maneka warna ing India utawa ing donya. Dene ing tlatah Jawa, naskah Ramayana ketemuake ing kakawin Ramayana. Banjur apa iku wayang? Wayang ya iku salah sawijine tontonan kanthi pepetan wong lan kewan kang kinawi saka walulang utawa kulit kewan, kayu, godhong, lan sapi turute. Wayang dadi salah sawijine wujud kebudayaan kang wis diakoni mancanegara. Buktine, wayang wis ditetepake dadi aset budaya bangsa Indonesia lan donya dening UNESCO ing 7 November 2003. Salah sawijining cerita wayang iku dijupuk saka kitab Ramayana. Salah sawijining lakon ing kitab Ramayana yaiku Resi Jatayu. Resi Jatayu awujud manuk Garuda kang duweni watak wicaksana. Dheweke tansah eling marang Hyang Agung mula banjur jejuluk Resi. Sejatine Resi Jatayu iku putrane Resi Briswawa lan Dewi Brahmanistri. Dewi Brahmanistri iku putrine Dewa Brahma. Dadi kena disimpulake bilih Resi Jatayu iku wayahe Dewa Brahma. Saiki ayo semaan cerita babakan Resi Jatayu bebarengan. Resi Jatayu. Rajaning peksi punika namonipun Jatayu. Piyambakipun dados mitra raketipun Prabu Dasarata. Nalika sumerep putra mitranipun dipun cidra Rahwana, Jatayu enggal tumandang damel mitulungi. Kreta kencana Rahwana dipun trajang, Sinta dipun rebat. Rahwana gegegi, boten ngualaken saengga dados udrek-udrekan rebatan Sinta ing gegana. Eman Jatayu kalindih dipun tatoni saha dipun ajar dening Rahwana. Salah satunggaling swiwi sengkleh tugel, Jatayu taksih megap-megap dipun tendang. Kumleyang ing awang-awang, dangu-dangu dawah ing siti, klebekan. Laju lampahing kretanipun Rahwana gondol Sinta, Sinta ngraosaken sakit. Badanipun lungkrah, boten kanten-kanten amargi dipun ceneng-ceneng kangge rebatan. Sekedap-sekedap polah nedya uwal, nanging tetep kasikep dening Rahwana ingkang linambaran raos nepsu lan kasmaran dhateng Sinta ingkang satuhu meraati. Sinta sagetipun namung nangis, nyuwun welas asih saha ngerintih sedih. Sakar cunduk, gelang, tuwin kalungipun sami dawah pating kececer. Sinta kemawon ingkang sumerep kawontenan saha polahipun menapa dene mireng tangis, tuwin pasambatipun Sinta tamtu tumut renyuh lan sedih. Kewan-kewan wono, wit-witan, tetuwuhan, lan rerumputan kemawon tumut welas asih. Redi-redi mendel bisu sisah, angin boten lumampah. Angkoso timbreng lemeng gameng kesapot mega mendung. Srengenge surem sorotipun kucem. Sedaya isinipun jaga tumut nandang sungkawa. Nanging wonten tiang satunggal ingkang boten gadah raos welas. Inggih punika Rahwana. Dumugi ing negari Alengka, Sinta dipun pameri kaendahing kraton, barang-barang, saha prabot ingkang sakalangung edipeni. Mawarna-warni mas, inten, lan berlian. Sinta mboten gumun malah keporo mboten ngrewes. Rahwana nyobi ngareh-ngareh dateng Sinta, nanging Sinta malah carios bilih piyambakipun tansah enget lan tansah setya dateng Rama. Midanget aturipun Sinta mekaten kalawau, dasamuka muntap lan pratela menawi Sinta mboten dipuntelasi. Sinta tetep teguh santoso ing budi. Rahwana sansaya jengkel. Lajeng dawuh supados Sinta dipunjagi dening para raseksi ingkang galak-galak lan drawasi. Ing tengah wana, Rama anggenipun bujang kidang boten angsal damel, Rama lan Lesmana wangsul tumuju papanipun Sinta. Nanging Sinta boten wonten. Rama lan Lesmana lajeng madosi Dewi Sinta. Ing tengahipun mergi,
Romo manggihaken Sekar Cunduk serta saperangan panggagenipun Sinta pating kacecer. Romo lajeng nginten menawi Sinta kadusta dening tiyang. Romo duka sanget mila jagat saisinipun badhe kajungkir walik. Nanging Lesmono enggal atur pangareh-areh saengga Romo lilih pangalihipun. Romo lajeng nginten menawi Sinta kadusta dening tiyang. Kalihipun lajeng-lajengaken lampah madosi Dewi Sinta. Ing satunggaling panggenan, Romo lan Lesmono kepanggih kalian Jatayu ingkang taksih menggeh-menggeh kados badhe koncatan nyawa. Senajan mekaten kawontenanipun, Jatayu taksih saged cariyos lan atur pitedah bilih Sinta kadusta dening Rahwana lan kabekta tunuju dhateng nagari Alengka. Purna anggenipun matur, Jatayu dumugining pecah. Nalika raganipun dipun besmi dening Rama, keluking latu kados asung pitedah ing pundi peneripun negari Alengka lan wonten swanten gaib ingkang paring pitedah caranipun saged kapanggih kalian Sinta. Kapetik kanthi besutan saka cariyos Ayusita Bagus Rama. Adi-adi Sobat Eksis, saka cerita Resi Jatayu awake dhewe isoh nemokake pokok cerita lan nilai luhur saka cerita kasebut. Banjur, piye carane nemokake pokok cerita lan nilai luhur saka cerita Resi Jatayu? Cara nemokake isine cerita lan nilai luhur ya iku 1. Nemtokake pokok-pokok isine cerita. Pokok pikiran ya iku gagasan kang dadi bakune paragraf. Ide pokok uga sinebut gagasan utama utawa gagasan pokok. Saben-saben paragraf duweni siji ide pokok. Ide pokok kuwi mau manggon ana ing ngarep, tengah, utawa ing mburi paragraf. Saben ide pokok dijlentrehake karo ukara-ukara panjelas liyane. Cara nemtokake ide pokok ya iku kaya mangkene. Sing kesiji, mangerteni isi paragraf kanthi cara maca kabeh ukara sajroning paragraf. Sing keloro, manehi tetenger sing dadi ukara wiwitan, akhir utawa kalorone ing sajroning paragraf. Sing ketelu, milih ukara sing wis ditengeri mau dadi inti paragraf. Banjur, nemokake nilai luhur ing cerita. Sajrone lakon cerita wayang mestine duweni pitutur luhur kang kaandhut. Pitutur luhur yaiku pamrayoga supaya tumindak kabecikan. Supaya bisa mangerteni apa sing dadi bakune cerita, kudu mangerteni ide pokok utawa pokok pikiran saka saben paragraf. Mangerteni isi cerita wayang bisa kanthi nindakake terap-terapan iki. Sing kesiji, maca wacan kanthi cuthel. Sing keloro, munderi tembung-tembung angel sing ora dimangerteni tegese. Sing ketelu, goleki tegese tembung-tembung angel mau ana ing bau sastra utawa kamus basa Jawa liyane. Sing kepapat, nemtokake ide pokok saben paragraf. Adi-adi Sobat Eksis, cukup semene dhisik ya anggone sinau babagan cerita Resi Jatayu. Sampun jelas ki adik-adik babagan cerita Resi Jatayu, menawi sampun aja lali like, komen lan bagikno video iki marang kanca-kancamu supaya kanca-kancamu uga bisa sinau bebarengan ing saluran edukasi Eksis. Cukup semene dhisik ya, matur nuwun.